Ong ulun Basuki Langgeng sugeng mangawi bagya dumateng para pupunden, para sesepuh, bini sepuh, Bapak Ibu saundangan sedaya kang dahat kinurmatan. Sugeng sonten, sugeng pinanggihan kalian kebiar adiluhung seni budaya tayub ala Tengger Jawa Timur. Ing sonten menika makarya kalian video syuting, take production, ugi lighting panggung Mas Jerry Pranata saking Kalitejo, Jawa Timur. Ugi mboten kesupen ing sonten menika makarya sarengan BM Audio Entertainment saking Ledok Sari Pasuruan, Jawa Timur. Oke, ing sonten menika dipun iringi karawitan Adilaras campur sari saking Ngadiwana ingkang dipun panikani Ca Adi. Bapak Ibu saundangan sedaya kang dahat kinurmatan, saderengipun seni tayub ugi langan beksan kita lajengaken. Monggo kita sareng-sareng amirsani Badayan So Aneka Jula Juli.
Adi Laras Landangi padha ngandang. Sing ngandang ayo hati-hati soalnya ngandang ning omahe wong sing pinter ngandang. Senior, guys. Ana kempul ditata rapi, ana slentem loro taboe. Dulur-dulur ngumpul nokta sari ngurmati bapak ibu sugeng sing duwe gawe. Campur sari tayub hiburane. Ana waranggana uga pramugari kabudayan Jawa tetep lestari. Tetep lestari. Salam mangayu bagya dumateng para tamu sadaya daya. Pinarak lenggah ingkang sekeca para tamu ingkang Moga Mas Adi. Kidung acul-aculi kidungan Jawa Timur asli kang gambarano watak badi mula kesenian Jawa Telur ayo digali manut aliran jaman Moga cak kenton. Sugeng siang dumateng para rawuh kula turi pinara ingkang sekeca ayo sumangga mirsani seni paguyuban kita seni tayub pinaringan asma Moga cak Sukarji. kesenian tayub kiku ana kesenian Jawa tinggalane alena moyang akeh
ayo mulai ditingkat nojo nganti kalah karo kesenian aja ajak sis monggo mangga pinangan ingkang kecoba ora ingkang sedaya amreksani pagelaran kita mbok menawi lapan nyuwun agung semi monggo Cak Yono lanjut aku seniman dikiring seniwati diiringi karo adilaras campur sari mula kabeh iki wis diuri uri ben ora nganti padha Cak Indah sandang pangan bejo loro pati minangka pitungan barang sing mesti mula sembarang kalir ayo padha diati-ati golek rejeki amreles ayo monggo Cak Sugeng namung semanten kidungan kula mbok menawi lepat nyuwun ngapura undangan hadirin sekalian kakak hormati sadarimu dengan rasa rendah hati ingin kita sedaya pramugari kata-kata grup CS Pramugari saking Bapak Sugeng minangka ingkang menggugati wonten sedaya pramugari 10 pramugari ingkang sampun rawuh bedal menika wonten Cak Yono saking Wonotoro, Cak Kenton Ngadisari, wonten Cak Sis Daeng, Cak Indah saking
Kandang Sari Morjo, wonten Cak Sukarji saking Jeddak, wonten Cak Kustoyo saking Mororjo. Ugi wedal menika ingkang pimpin kadang kula pramugari saking Tosari Mas Yadi, wonten Mas Aris, Mas Ujang, pangapunten. Ateges sedaya pranata cara saha pramugari ing wedal siang menika ngayahi kewajiban minangka sulipun saking Bapak Sugeng Amadi dawa Ibu Sukar Ningsih tawi Buning sekeluarga. Bapak Sugeng saha Ibu Ning sampun ngucapaken matur sewu sembah nuwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kersa pinarak wonten salebetipun Terata Pagung sainggilipun sasana pagelaran kanthi rahayu saha wilujeng. Ananging boten kesupir rawuh panjenengan sedaya ingkang utami dipun suwuni doa sarestunipun. Awit wedal menika hajatipun Bapak Sugeng saha Ibu Ning angka sepindhah tepat dinten entas-entas nyuwargakaken para luhuripun ingkang sampun suwargi. Angka kalih wiwaha samskara utawi pernikahan. Wonten sekawan kemanten ingkang angka setunggal Mas Sandika Aditya SPDM Kom putra saking Bapak Sugeng Amadi Ibu Sukarti Ningsih pikantuk Nimas Ayu Nimade Sutamiyanti SM putri saking Bapak Iwayan Pupul ingkang mijil saking Tlatah Dewata Petang Badung Pulau Dewata Bali. Ingkang kalih Nimas Ayu Hani Susanti putri Bapak Sugeng Ibu Ning sesandingan kalian Mas Ardi Wiranata putra saking Bapak Soekarno Ibu Endang saking Kali Tejo Tosari Pasuruan. Ingkang ketiga Potong Kuncung utawi ambal warsa ingkang waya ingkang kaparingan asma adik Putu Bagus Lintang Wikananda. Mugi-mugi kemanten ingkang sampun dipun ijabaken utawi ingkang sampun dipun simakaken ing wedal menika dadosa pasangan ingkang sukina bawantu, pasangan ingkang langgeng sak lami-laminipun ugi saged berbakti dumateng para tiyang sepuh kekalipun. Ibu dene kaki hiburanipun pagelaran seni tayub Jawa Timur ala Teger. Kaki lamipun sampurangga setunggal kula aturaken dumateng Bapak Sugeng saha Ibu Ning ingkang dipun dampingi kemanten ugi sedaya keluarga besar sampurangga kalih dumateng Bapak Sepuh Pining Sepuh sawananipun Bapak Muspika wilayah Tosari Mbok menawi rawuh. Sampur salajengipun kula aturaken dumateng keluarga besar Bioto Sinoman undangan gilir gemantos ngantos paripurnipun sampur pagelaran. Kejawi saha menika kita sedaya pramugari sampun percados sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun sami rawuh. Mbok pilih ingkang rawuh menika sedaya tokoh-tokoh penggemar seni tayub. Ing mriki kita pramugari sampun percados sanget. Mbok pilih sampur penghormatan ing kala mangke saged lumampah aman tertib sae. Meriah boten wonten aral satunggal punapa-punapa. Bapak Ibu undangan hadirin sekalian ingkang kawula hormati. Cekaos atur
Wedal menika pagelaran seni tayub sampun dumugi wanjenipun kita wiwiti. Ananging sakderengipun iki kita atas nami sedaya pramugari, ibu-ibu waranggono minggahipun dumateng para wira pradangga. Sami-sami tamu kados panjenengan sedaya, mbok bilih ing kala mangke anggen kita paring penghormatan wonten klenta-klentunipun nyuwun siagungi pangapunten. Pramila cekaos atur, wedal menika pagelaran seni tayub sampun dumugi wanjenipun badhe kita wiwiti. Ingkang ngaturaken sampur kadang kula Mas Yati, pramugari saking Tosari Keringan Gending ala Adilaras. Nuwun matur nuwun. Adilaras bro. Nggih matur nuwun penghormatan saking Kadang kula Mas Yati termasuk sepuh pramugari. Saralika sampun tumantas wancining megah. Papa ingkang hamengkone wigati wonten ing sasana hargya sasaning pagagyan. Kindereng-kindereng prayoga putra kang ilat. Kriyak-kriyak alam
jinangkai ngalus sapecak mangusa tidak kendel kadya wong agung suwan praja sira pangelanten srembit garwa kondo arum gandane sekar kusumur inunce oman ing tripus pitawarna wonten ing jangga sanalika sampun menggah wonten ing dampar kang sampun sumadya sanalika tansah jumaja lenggah ing sira nanganten sarimbit garwa wonten ing satekaing priyayi sepuh catur netra suka marwata suka lenggah ing anteng gayang sanalika sinebut raja miyang prameswari raja sedina ratu sedalu monggo dipun suwun kadang besan monggo kadang besan saking Bali nggih Iwayan Bapak Iwayan Puput Sida Dewata beserta Ibu ingkang dipun dampingi kadang besan saking Kalitejo Bapak Soekarno beserta Ibu Endang Pujiarti monggo ugi dipun dampingi tiyang sepaipun
Nggih, matur nembah nuwun dumateng ibu-ibu waragone kang sampun paring ura-ura, dumateng Bapak ingkang manggugati, Bapak Sugeng beserta Ibu Ning dan keluarga besar. Nggih. Akhirnya tak mundur ini. Tak gun mundur tak gun. Mas Aris, monggo.
Matur panuwun penghormatan saking Bapak Sugeng Amati beserta Ibu Ning ingkang dipun dampingi tiang sepaipun ugi kemanten sekawan kemanten ingkang dipun saringi sekawan besan ugi Bapak Yanto selaku keluarga besar ingkang ngasta pujanipun leluhur ingkang nembe paripurna penghormatanipun.